Pandhita Ratu. Sabdaning pendhita ngendikaning Ratu Datan kena wulawali pindha tumetes Sewe Kresna tumaming delancang ceta sayakti tan bisa mepet ngandhut. Banjaran Sari Candrane
Yes.
apa yo? Poso-poso wayangan. Nah. Wong ki nek penemune iki beda ki ya ngono kuwi. Ning ora dadi apa sing baku ngibadahe ra tetep dilakoni. Lah kuwi baku wong syariat ki penting. Kabeh iki muter. Jari ana wis teka tataran makrifat. Ning nek syariate kuwi ora digunakake, ora urung entek-entekane ya dadi wong kamprung. Wong mung nyinau donya ki suwung, mongko wong dilairke ning donya ki apa karepe? Nindakake apa to kang dadi dawuh parentah Gusti kang akarya jagat. Tembunge mung sadrema nglakoni ngono lho. Dadi ora perlu diprusa, ora perlu dioyo, hari demi hari, waktu demi waktu ki isane mung dinikmati. Ora kok mikir arepe sugih. Wong ki nek ora kedonyan ki malah entek pikirane nggo mikir lek arepe sugih entene malah gering. Mburu uceng kelangan delek. Oh ngono ya, Mak. Mula urip ki santai, menikmati hidup. Men awake iki waras iki sing utama ning kono. Iya, Mak. Wong suwe ora srawung karo para sesepuh, para pepunden legok ya, Mak. Wong saiki iki dalang ki akeh kok. Dadi ki murata dalang nom ki akeh. Awake dhewe iki mung milih sing brenggel-brenggel kuwi lho, Nduk. Ngono. Kene iki yo ana dalang adikku lanang Rudi. Pungkurke pas wetengku kena lambung ya tak kon genteni. Le gentenono Mas, aku ya ngono. Paruan. Seprapat ae kowe aku ngono tak. Rudi yo bodang. Bocah wedine karo aku ra umum. Ngono, Mak. Lah iki tinimbalan panjenengane Bapak Heru Sunaryanto ya kuwi ulang tahun kelima cucu panjenengane Elden Sangkara Basa Prianggoda. Wah, asma kinarya jaba tenan kok. Wong ki nek gelem ngrungokke pituture Pak Heru ki pancen iso dadi wong. Gunake kawruh utawa gunake ngelmu sing diarani Astabrata. Dadi Pak Heru lak dawuh, Pak Sun niku guru kula mboten kuwalik. Pak Heru niku guru kula. Wis cilik kula pun tepung kalih panjenengane. Ngoten. Wis tepung karo watak wantune piyayine piye kula niki pun apal. Ngono ya, Mak. Ning blobo banget yen antuk rejeki iki kelingan karo kanca. Panjenengane iya. Mula nganggo pathokan Astabrata, urip ki nggawe pathokan Astabrata lang. Nek nuturi kula ngoten. Nirwa bimi sipate peparing. Ngene iki aku ndek dhuwit tak tukone beras tak tum-tumne wong akeh. Pak Heru kaya ngono kuwi. Mila nuturi kalih kula. Nerokno bumi ditanduri bakat tukul, nerokno banyu sipate kesabaran. Dadi wong urip iku kudu sabar. Aja nganti wong urip iki kereng iki ora kena. Wong urip nesu bengok-bengok iki ora kena. Tuture Pak Heru ning aku iki kaya ngono kuwi. Mulane aku dadi wong sabar kaya ngene nah. Bubar wis ora wayangan ngono. Ngono mah. Lah iya. Nek Pak Heru mboten. Lho. Dadi aku teko kene langsung panjenengane nggoleki aku mergo apa? Mergo aku iso ngomong ngono. Ilmune Pak Heru tak serep terus aku iso ngomong karo panjenengane. Wah. Nerokne geni sipate adil, nerokke angin sipate jujur, nerokke srengenge sipate aweh pepadang marang sagung tumita. Nerokke rembulan
tansah angasepit ya sing sagung dumati tekese wong niku sumeh mesem guyu grapyak semanak nyopo karo sapa ae. Aja peh mobile anyar eneng wong arep simpangan titik kleru dipentelengi aja. Guyu. Sorry Mas, ngoten. Dadi wong numpak motor barang niku ora enek sing bener. Sing bener rasa toleransi nek wong kleru lek numpak motor maklumono. Ngono. Nerokke mendung ya kuwi aweh kesuburan marang tanem tuwuh. Dadi kunci asta brata kanggo urip ki kuwi utama. Mula didongake muga-muga cucu sing diulang taun bengi iki sembada janti mrucut saka gendungan luput saka kudangan sembada bisa nerusi apa tokang dadi lelabuhane wong tuwa jumbuh karo gegayuhane. Muga nampa berkah Gusti kang akar jagat kaparingan sehat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Uga ndongake marang sepuku nglegok kula ndongake muga-muga panjenengan tansah kaparingan bagas kewarasan Pak dipun amini nggih Pak. Mugi-mugi tansah kaparingan bagas kewarasan, kaparingan lancar rezekine. BPKB-ne sing ning BRI nggih ndang metu. Sertifikate sing ning BRI nggih ndang metu. Wis ora duwe utang, ora duwe angsuran. Niku iso ngrasake napa penake urip umur panjang. Wong sing marai lara niku merga-merga mikir duit utawa butuh. Yo, saiki gandeng bintang tamune akeh, monggo sindene ra kurang saka 11. Pak Heru mang tak kon milih, Pak, sing dikersakne pundi? Aku ya ngono. Oh, wis ta, Lang, kok tak pilih ya. Ya, diaturke tembang sing kepenak dhisik. Iki arepe tak suwun tembang sing iso ndadekke ati mak cles. Apa mak? Mijil ketoprak. Sing tak suwun gendhukani. Dadi tak tuduhke klasike. Dadi wayangane aja mencampur sari. Lakone kudu jelas, dibayar tenanan wayangane. Mencampur sari ganggutan iki. Dalang piye ngene iki. Ini itu klasik ya enek, lakone jelas, judule jelas, ngoten lho. Nanggap dalang aja syukur dalang. Dalang ki malati, ngono. Sing roh sejarah dalang nggih kula niki. Cah-cahe. Iya. Tanpa sejarah apa iso. Ya nak mijil ketoprak kaya ngopo. Dobi demen angger wong. Wong ini kalih kula akeh sing demen. Lek kula ndalang pun pinten taun, mulai saka 1 nganti sakniki wong legok demen kalih kula. Oh, menar Pak Sung ngene. Aku dalang arep Pak Sung ora demen blas. Wong ganteng, pakai apian, gampang ngejak ning warung. Yo. Dobi. Dobi. Tak sawang kok kene ketara. Pating prentul. Lek kon dhuwur genane. Tenan yakin diampute diomong ra. Ya cekane Caca ayu-ayu aku wis tuwek. Suara ruang tambah ono.
duk nyuwun foto Pak. Kalih timbul. Wes nom tuwa ngono. Aku pas nguyu ae digundeni. Eno. Lah kaya ngono dulu jajal ya. Demen aku ora umum. Suasanane penak, bumine bumi apik, bumi resik ngono. Bumi ngene iki kerep nggih wayangan tansaya apik, pedagang tansaya laris. Ngoten Pak Heru. Dadi ora syukur bumi. Iki lho bumi sejarah biyen. Engko bari tak critani sejarah. Sejarahnya. Yuk. Sadurunge pepunden tak arani pepundene Paranggana. Mbak Elisa karo panjenengane Jeng Tatin diaturke dadi ben bocah-bocah ki ben nembang dhisik. Ngono ya, Mak. Aku ki sarwatil kok. Coba aku arep nyobot Mbak Jeki Narusa. Sinden saiki jenenge ngene. Jeki Narusa. Kaya penyanyi ini Roma Irama. Sik jumeneng sik. Niki nggih foto model. Model napa niku, Mo? Model madu ta, Mo? Sik apa sih? Apa? Model madu. Ndak maksudnya foto model ya apa? Jenenge. Fashion show ta, Mo? Oh iya. Coba jumeneng. Nggih. Karo gaya jaya iring ngono. Piye, Cak? Iringane model piye, Yud? Ndang oleh. So. Foto model iki iringane piye ben ngerti ya. Niki kula fashion show ngoten, Mo? Iya, langsung.
piye nek Mboten, Mas. ngederne susu ngene kan. Mboten, Mas. Kaya dhewe kaya ngono. Lah niki rak jenenge menghibur ya nak ya. Nggih. Tembangno sambung wanci dalu. Nggih. Lagu. Ya kaya napa diaturke sambung wanci dalu. Mangga Mas dindingane. Sing Sias napa mboten, Mas? Kuwi kok. Lah kuwi karo laras ki paling cepet kok ana. Netane aja segampang kanji wong maneh. Sambung wanci dalu dadi aja lamis. Ya. Sing gedhe pak ngeberana kang mas babut jangkrik sejak hatiku sampai kemuliaan citaru lebih kasarmu Adene dangdut. Sinden kuwi kok perbarui kabeh tak perbarui ya. Neno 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 nano. Klentu mo. Kaya kuwi lagune. Sanes. Minda boyo minda sinta Yuk. Yes.
Rama. Mas aku ententane ora cocok. Kaya ora gandeng lek nggarap iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padalang Pak Soni badhe nyuwun lagu pepiling kalian Blitar. Nggih mangke kula aturaken Pak E. Ya, bacot kele nembang. Sindene akeh dadi aku nek ngene iki karo leren kula ngarep tak katekne engko guyone ya tak katekke. Aku arepe nyuwun waranggana sing manggon panjenengane Mbak Ellen. Ellen Octavia. Lek mbiyen sinden kuwi jenenge Supre. Mulyati. Saiki Jeki Narusa. Ellen Octavia. Beda zaman ya, Mas, beda zaman. Mangga Mbak Ellen kula aturi jumeneng. Iki kaya nom-nomane Mbak Lucy bojane. Oh, jan lepuh. Angel golek gambar ngene iki. Napane sing mlebu, Mo? Engkang napa? Sing mlebu napane? Ora kok suap-suapane. Tegese iki disawang seger. Seger du ngoten nggih. Ngene iki kon kaos aku tangane duwe dolanan tok ngono sapike iki. Karo disawang diwiling. Asmanipun sinten Cahayu? Ellen, Mo. Ellen sinten? Ellen tok. Ellen Octavia Dawe. Nggih. Laras. Nggih, pun dangu dados warang kono? Tasik nembe niki, Mo. Oh, nembe niki. Nggih. Derek ajar jenengan ngoten lho. Iya. Yuswa pinten, no? Tasik kenya to? Nggih. Mas rung di bojo. Dereng. Lho, catet. Kula rasa kerabi cai gendeng kowe. Gendeng tenan kula rasa kerabi. Dadi tasik kenya ya mergo awake lemu ngoten nggih. Nggih. Remen maem ngoten mau nambungan. Anu pernah sekolah. Nate. Anu napa? Sekolah napa? Senawiyah. Napa? Guru, Mo. Guru. Nggih. Lho, kuliah. Nggih. SD, SMP, SMA. SMA terus kuliah. Nggih. Jurusan? Guru. Jurusan guru ya apa to? PGSD, Mo. Setikip. Nggih. Setikip singkatan apa? Jenengan mirengan nama setikip to, Mo? Iya, aku takut. Maksudnya guru, berarti sampean niku guru. Nggih. Iso mulang nek ngono. Nggih, nggih. Saya ngene nek kowe pancen kuliah, kowe berarti kuliah lho ya. Kuliah aku tolong ya anggapen ya go iki muridmu. Sik cara sing kok mulang iki kira-kira bocah SD apa bocah SMP? SD, Mo. Oh, ya cara kok kono Bu Guru mau masuk kelas. Saking mriki? Iya. Oke. Anak-anak sudah duduk di kelas. Oke. Bu Guru masuk. Ya, selamat pagi anak-anak. Ngoten. Niki dianggap anu ta siswa kula ngoten ta? Kok nggawa mata pelajaran apa ngono lho? Alah ngoten. Iya. Oke, hari ini kita akan belajar matematika ya anak-anak ya. Enggak mau. Nggih, sinten-sinten kemawon anake Lura, anake Care, anake Bayan ngoten mo. Oh, dadi ngono ya. Nggih. Sampean maksudnya nyinden karo dadi guru pilih ndi? Apa guru kok anggap omprengan? Apa sinden profesionalmu? Utawa guru itu profesimu, sinden omprenganmu? Guru omprengane mo. Ngoten. Oh iya, bener. Ya sakarepmu lah. Lah nggih mengke lek sindene omprengan jenengan pecat kula. Yo, pecat kowe lagi apa bocah kaya ngono. Duh, meneh. Ya, kregane.
Omahku sik enom mesti tak sir. Ngesir sinten jenengan? Saiki wis ora wani aku. Oh, mboten. Pun tobat nggih, Mang. Ora kok tobat, karep duwe tapi cara nglakoni ngene wis rada rasa-rasa. Oh, ngoten. Alhamdulillah. Ning angen-angen ngono. Oh, nggih. Bayangne ngono. Nggih. Ono anmu piye ngono. Bayangne. Anu tama pikirane ngoten to? Angen-angene. Angen-angen nggih. Kira-kira piye ya ngono. Yo, aturno tembang sing apa yo? Kowe tau nembang apa kae? Apa? Apa? Ngai iki ngombe. Imbangono katresnanku. Lah iki. Nggih. Gesah tenan. Lagu iki sing demenan. Lek latihan ping suwidak. Lho, wong ki jarene arepe nyindeno wis suwi, nek ora gelem latihan serempak kowe ora tak genderi ora bakal iso. Ngoten nggih. Heeh, nadyan to kowe iki sinden anyaran ning nek pernah nyanyekne nek ping 1000 paribasane, berarti jam terbangmu padha karo sinden sing profesional. Ngono. Yo, imbang ana katresnanku. Mu. Nggih niki buka celok nggih, Bang. Ha ya. Nggih. Apa? Kuping kuwi rada suda krungon. Mergo tas numpak kapal dalan ning Oh, kadose buku-buku ngoten kae nggih. sing urung mari. Oh, dereng mantun nggih. Wayangan kula iki tebe-tebe, Pak. Kutai Timur. Gumun mboten sampean. Ya, wayang apa? Saben dina mong ngelamun jroning sepi sampun amun tansah kagulur wayanganmu tukang mas wong bagus linalitan bisa lali sayang jerojit ati lelewang
sembah nuwun Rama. Sampun nggih niki? Apa? Sampun. Ampun. Nggih. Ya. Dan sugeng dalu jeng Tatin saking tlatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Leres. Nggih, leres. Pripun, Pak? Pak Romo iki mau manggil sapa? Emas. Mosok Romo ora. Nah, niki mau cinda-cindane panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Romo, niki jenengan rada sudurungan nggih? Anu, sedulur. Aja dibanter-banter niku darane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan ki jejak niku ten mriki mak teng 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 ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mburi Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. maksudnya Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wae. jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Ya. Hah? Ya. Ayu napa boten? Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut to. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak takon marang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriko niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Lah jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe Ngono. piye? Jenengan mang anu Kuwi banterno to nek tatin kita. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku iki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus Aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darah Ngawirya? mboten. Apa ngawir ya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cetha. Kowe keturunan apa ngono? Kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau mung awak kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe kuwi Paitun ndak. Coba jumeneng cah. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Mengke jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omonge kudu Wong seru. budek ki grogi. Wong lek rada budek ki tak wingi. Sik tak benake sing nggih, Pak. Pak Romo Mas. Mas, kula benake riyen jare kula nggih, Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wangsulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira Pripun? Panjenengan napa? Arek omong apa? duwe jimat. Jimat? Kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk mbae ya. Goleki buyute ra iso, aku sisa. Berarti nek panjenengan saged mang kula mang delok kula niku Sapa buyutmu canggah waring uduk tegantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa? Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune ning syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tayan kula. Iya, Kok ning kula dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok. Lancing. Kok jebul kok
kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah toko. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane Lek upama jerone jerone mangke. tan Mangke ten wingking mawon. jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong betoke pintere kaya aku rek. Ngene kan wis ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan enek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku Iki darah ngawirya. awet ya. Lah iki eneng garis rene to. Nggih. Lah iki menggo iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki eneng darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki eneng darah rene iki ana darah warok. Lho kok arok bareng iki? Kowe kok kaya anak campuran to iki. Apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kali ibu kula? Oh, Ora kok ngecil lho iki mari darah enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet, Ngempet. ngempet. Hmm, Mosok pun tau dikempet? urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang Jele. nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Piye lho lek ngempet? Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong ngempet aku lek mau ngempet piye wong anak wong. Ngeten lho jenenge kempet iki yo nang kelek to. Masa Ngempet konoan to? lah kempet pundi maksude? Kira aku ra ning kono. Wis jenenge adu kempet. Nek ngempet niku nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari, sudah karu-karuan dadine. Jenengan ya. Bayanganku aku iki gampang bayangane lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku di ku nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya lek kok omongi ngono iki bayanganku terus kegowo sampai beberapa hari. Nah, terus. Ngono. Berarti kula niki mau Jadi kan terah rumbungan. Oh, pantes. Sik, madhep rono. Tak delok kok bokonge. Madhep rono. Bokonge sapa? Ya ning madhep rono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sik, kowe melu bapak kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora duwe bapak kualon. Oh, ndak ndi bapak kualon. Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi Carane nek wong nesu gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. wong anak ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku Iki ning pundutan kok Pak Heru. napa? Ya tak detek. Moro meneh. Iki moduse akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 to. Endi? 400 ning kono iki. Ora percaya. Enek duite 400 ning kono tak dele kono kuwi. Endi? Iya ya. War duit tok eram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Terus duit tok jalan. mripate jo iki duit senengan ya. Lah jenengan mboten remen kalian duit. Aku iki ora penting duwite. Napa sing penting? Sing penting sing ijole kempetanmu mau. Acuk setuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi to gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalang Sun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil iki lho. Endi to mobile wong Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek Enggak, mobil. wes menggok enggak ketara.
Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Mak. Mau apa? Terserah. Apa? Sing Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tembang napa, Pak? Lajeng duet kalian kula toh, Pak. Pak badhe minggah mriki. aku bapake diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak, ngati-ngati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo, Pak. Hati-hati tulung ono, Mbak, tak Nggih, tulung aduh, ono. Awas lho. Nek perlu. Nggih, nggih tenan kok nggih. Menika mekipun. Mek Nggih, Mbak Datin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. nggih. Madem mriku nggih Pak nggih menika syutingane ten mriku. Nah, Jane ngerti. napa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Heru iki. Lho ora nek Pak jenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Boten. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan nggih niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar sawayangan. Bubiar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis, Iya. tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus nggih niku Pak. Duwe ya dipangan titik, orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ora iso Pak. Lagune napa Pak? Aku delok nek TV, TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu lek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngadeg ya Mbak Tapi Elisa. bahasa delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Piye Pak? Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono lho. Nah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek wis tok-tok. Anu Pak, mungkin niku enten ilmune. Ngenek jenengan pun dadi sehat, nggih niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan ajeng mau kan janjiane kula. Ya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oke. Ngoten lho. Ngene. Ndit dulur. Atas Pak. Nggih. Awas, ndit. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Sampun. Ampun saged. Niki ning kalih kula. Anu. Mbok arep ngamuk kaya ngapa cedhuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok enten dikira rogoh-rogoh. Wis to, ndang. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan, Pak. Nek Hotele saged, telu. Kula rogohke napa Pak? Kok kaya angel ngenten lho Pak. Angel njumuke. Bisa. Lho kok. Pak. Niki sinten? Du, Oh kula, oh izin. sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah aku endi, Her? Oh, saking Singapura menika. Jogoto jogite endi? Kuwi lek duit kene piro? 800. 800.000. Lah aku endi? Ojo ning kene ae, Pak. Sikil kula ora.
Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik tak lagu, niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, nek Jogja priksa. Kok periksa piye? Wong priksa Hei. kon pinarak itu piye. Nih, Yang mana? sing apa? Sing kira. Jaga. Sing kayak Oh, ini juga. Sing endi? ya telu. Telu. Beh kokian iki sing kokian cocok. Ora tak dulu, Pak. 100 di sini, 150. Lurus 50-an. Lurus 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Iki Joglodo. Iki apa lho iki? Jeneng Api. nggih Pak Sim kok dadah niku sinden sing apik niku. Kula mah apa ke mau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing Wis entek, Pak. Mpun telas? Joglodo. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya, nggih, Joklutro Jokliti. kalih. Engko bar sik Jenengan- Joglodo, Mas Jo, Munggah. Mas Duaju. Mas Joklitik munggah nopo, Pak? Jenengan sik meriksani len nembang sik Nyanyi sih, nopo? Pak. Joklitik Oke, lho. nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditokne bojone mrene. Injil res, Mas. Bener nanti kok ngetokne. Iki ya gampang cerita. Oh alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya oh alah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriki Kur, Mas. napa, Pak? Teng mriki.